Oke, ketut lanangan kalih ngranti rawuh Ndara Putri sayangku, cinta. Mbak Sally, Mbak Marisa. Iki tak kei wektu setahun lho ya, nang tukokno cincin lho ya. Heeh, jalukane njaluk cincin kawin ya. Oke, Mbak Sally langsung aja digoyang. Ketut lanangan bonus yang terakhir. Sumangga, monggo sini sayang. Oh telepon sampun dalu, kalih ngranti rawuhipun Ndara Putri.